Cek cek, Pongor N115 siap melambung. Ganti. Para penikmat dimohon untuk menutup pintu dan mematikan lampu. Ganti. Nikmati sajian kami. Jiro Lupat. Dem tak dem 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 tak dem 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 tak dem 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 tak dem dem. Alhamdulillah wis bojoku wis nglairno delalah anak kembar lanang wedok. Wis wong isuk bojo ngomel-ngomel kongkondang golek wedhus. Nyelameti anak loro. Lanang wedok ketok moto akikoe wedhus telu iki. Wis ndak apa-apa rezekine anak iki mesti lancar. Wis tak budal nang pasar pon ae mari iki golek wedhus ndek kono, no ketemu-temu kanca rega-rega miring. Ayo. Sayang anak. Wedhuse. Jek anget-anget iki, jek tas kabeh, jek anyar. Ayo, sayang anak. Ana wedhuse sing warna-warni, wedhus umbo. Pae. Gak tuku wedhus ah. Iki lho, api-api lho warnane wedhuse. Bu, sampeyan gak pindelok sik iki yo. Wedhuse iki lho. Digawe oleh-oleh iki, wis menak sayang anak ah. Lho, wedhus. Omonganmu top. Gak enak iki mesti wedhus sing tak dol iki wedhus. Iya. Maksudku kaji wedhus. Awakmu kan munggah kaji gara-gara iki daganganmu iki. Wis aku pilihno wedhus iki opoke. Kate tuku wedhus telu. Kate kok gawe apa sih iki? Gawe akikoe anakku. Lho telu iku piye? Ceritane akeh telu iki piye ae? Iya anakku kembar lanang wedok. Ya kan lek sing wedok iku kudu diakikoe piro? Lanang piro ngono. Pokoke jumlahe telu pokoke jare bojoku, Mang. Iki golek sing piye? Kamu sing golek sumbo warna apa iki wedhuse? Kan dodol wedhus dodol PT. Sumbuhan barang. Ya cek menarik perhatian cerono iki. Jarane anakku iki marketing cerono. Marketing ya. Marketing. Tapi lak padha sih ambek liyane asline ya. Mek bedane warna ya. Ya mbek bondoku tuku warna. Mbok sumbo. Iya. Koni ono ae. Ngene iki malah bingung aku. Wis pokoknya pilihno sing apik. Wedhusmu jenisnya wedhus apa sih? Jelasno. Om nek golek sing apik yo, nek elek gak tak dol bos iki apik kabeh wedhuse. Iya wis jelasno siji-siji. Kelebihan dan kekurangannya. Ngene top. Yo. Iki ana petang kandang iki yo wedhuse macem-macem. Wedhus sing kandang sing pojok dhewe iki jenenge wedhus kacangan. Kacangan wedhus kacang ah. Oh iya, wedhus kacang ya Allah. Ya apa pirang-pirang 10 tahun bakul wedhus sik lali ya jenenge. Jenenge wis umur uzur pisan. Iya. Terus iki apa kelebihan dan kekurangannya wedhus kacang? Iki nek kelebihane iki yo. Heeh. Awakmu nek makan iki bendina mesti sehat. Kok iso? Soalnya apa? Iki doyane ambek ramban. Ramban ya. Ya, ramban itu identik dengan ketinggian. Heeh, terus Lah awakmu kudu olahraga panjat wit jenenge. panjat wit ya. Iya, panjat wit. Iya, siap. Tak kira panjat pinang. Ora, panjat wit. Panjat wit, oke. Gak doyan godhong pinang. Oh iya ya. Heeh. Terus kekurangannya? Lah, kekurangan ini gak cocok digawe awak-awakmu sing takut dengan ketinggian. Oh. Iya, aku di ketinggian rodokan. Kowe gak cocok berarti. Bendina kowe kudu penekan iki golek mangane. Iya. Terus wedhus sing selanjutnya iki. Apa neh? Sing loro iki sing sebelah iki dah. Heeh. Oh, iki jenenge wedhus kibas nang desaku. Wedhus kibas ya. Iya. Iki apa kekurangannya? Yo kelebihane dhisik, Oh Bos. iya. Kelebihan iki apa? Nek ngedol iki kelebihan dhisik. Sing penting apik-apik isik ya. Iya. Iya, apa kelebihannya? Iki cocok gawe awakmu sing gak iso penekan. Kok iso kayak ngono? Soale doyane ku sukeseno isor lho. Oh, suket-suket sing ndek tegalan-tegalan ngono iki. Iya, sing gak ramban, sing gajan-gajan ngono. Iya, iku luwih masuk akal lek gawe aku. Soalnya aku dhewe yo ndak wani ketinggian. Ya tapi ki ana kekurangane tapi yo an. Apa kekurangannya? Kira-kira aku iso memaklumi apa ndak? Iki bendina aku tunjuk disureni. Lah kok ngono? Sing gak ngruwel. Alah. Ngono awakmu lak iso ae pancen ngono sih.
Apa wulune wedhus gibas yo. Yo gak iki nek saulan bisa digono salon yo lurus iki. Lurus yo. Iya. Iya wis yo. Terus selanjutnya Sing selanjutnya iki waduh sumbo iki. kok iso? Warna-warni delon colorful iki. Oh, colorful ya. Iya, colorful. Colorful ya, kemendeng. Ono biru, ono abang, ono kuning. Sak njalukmu wis tak chatno nggo. Iku kelebihannya colorful ya. Iya. Kekurangan nih. Yo apike mek seminggu. Apa ini seminggu? Baru luntur. Luntur ya. Walah, wis. Penuh. Mek gawe menarik tok ya, menarik pas di pasar tok ya. Iya, warna-warni lah apik ya. Kayak pedes sumber lah. Ada cicil ya seneng ah. Heeh. Wis. Sik ya tak hitung ya. Siji mang wedhus kacang. Wedhus gibas. Terus wedhus sumbo. Sik sing papat wedhus apa no? Wah, iku wakil kelebihane iku tambahan. Langsung ya kelebihane ae. Lah ndi wedhus aku ndak ketok. Iku lho. Kandang kono dhewe iku kan. Iya, iku ana iku. Endi? Lungsuk kete tak kei kok iku. Sik. Iku wedhus apa iku? Ngene iku. Jenisnya keri. Tak dodoi kelebihane sik ya. Apa kelebihane? Wedhus iki pinter nek ndelik. Pinter ndelik. Iya, pinter ndelik. Kekurangane? Gak iso didelok. Sik no yo. Sik no. Ngene no yo. Piye? Apa iki sing diarani wedhus hantu? Ya iya, kaya iya. Sik, tapi aku ndak iso ndelok temenanan lek iki no. Iya soalnya delik. Iku kelebihane yo. Iya kelebihane. Kekurangane? Gak kena didelok. No, lek iki kekurangan tok ge aku no. Ndak kene tak delok no. Wis gak cocok nek iki. Ndak cocok yo. Kayak kolektor tok iki. Wis wong khusus son wis Iya. yo. Ya wis aku sing tuku sing di sidane. Lho yo mbok kamu cocoke ndi? Wis tuku wedhus Sing murah. ndak. Iku mati ku akeh gue sing murah-murah. Oh alah. Ngono no yo. Iya top. Matur suwun yo. Lho, Aku tak tuku nek masuk ke mae. lho. Apa? Aku wis delano siji-siji iki mah gak ada tuku. Lah piye no. Lah ketoke Pak Sugeng lebih menarik Wah, ngono jare kate tuku telu. Gak keko. Sepurahane no aku wis mek butuh penjelasan tok asline. Aku wis nawar teh Pak Sugeng. Awakmu grontak kok regane wis kaya ngono lho. Piro sih regane wedhus-wedhusmu iki? Ya pokoknya luwih murah tak kok sugem ngono lho. Luwih murah ya? Iya. Sidane apa aku bingung aku. Kayak ono pertimbangan aku iki. Iki mending nak sugem ngono. Wis rono berarti. Pas sugem. Ya wis ya. Iya. Wedhusmu jarno imbu awet-awetan. Kok tuku engko ijolo wedhus sing kanan nomor 4 mang lho. Oh iya. Ki kolektor mang. Ge kolektor ya, menawa kok ketok ya. Heeh. Ya wis tak njepit ning Pak Sugeng mau. Iya. No, Apa maneh top? aku ndak sida tuku wedhus Pak Sugeng. Lah apa? Kokot kok entek wedhuse wisan. Tak tuku wedhusmu wis oleh apa ndak? Yo aja. Lah ya apa dagangan kok ndak oleh dituku. Nang ngene aku wis enteki san. Lho terus anakku tak iki kowe nggae apa? Yo meneh ono. Menikah iki pasar pon ben saulan sepisan lah anakku. Sik ta. Nek pon lah seminggu pisan sih top. Iya. Iki ono babone iki. Paling yo manak 3 wulan kas manak iki. 3 bulan kas ya. Iya. Waduh kasus sih. Bojoku kepindang-dang. Paling ndak iku minggu ngarep wis kudu akeh kok anjer ini. Ya apa? Ono ide aku kudu golek ndek dia. Sik ya, tak lagi mikir. Suwen. Sumpah mau gak wedhus lu gak iso ta akeh koe. Pesenane mbok bojo. Diganti PT ono sing luwih cilik ngono gak. Aku nek. No, wis ojo ngono no. Ah, isi aku nuruti bojo kapan maneh aku membahagiakan istri. Lah mau kaya anak lah ya bahagia. Oh, no, ya iku pasti ono kan iki apa sih. Wis kan ndak duwe juragan-juragan liya. Sik ta, anakmu piro saiki? Loro sih an. Lah sing barep iku jare nang luar negeri. Iku ambek bojo sing biyen. Lho, bojomu akeh iki. Ya ndak siji sing saiki. Aku kaje gak wani rabi loro. Aku ndak rabi loro. Sing biyen iku wis meninggalkanku. Oh. Ngono ceritane iku. Tapi ninggali anak agak ya biyen.
Ninggali ya. Iya, ya wis iku anak sing luar negeri iku. Iki ndak duwe juragan liya ah. Wedhus-wedhus nono. Ana iki juragan empang iku. Juragan empang Iya. nyanyi dangdutan kan iku. Wis ndak genah no. Ayo no sing tenan no. Butuh wedhus temenan iki kau. Sik ya tak golekno iki mang lho. Sing jendelik iki mang lho. Ketok-ketok mari iki. Wis tak anteni wis. Ya enten ana kene tak Iya. tak golekane sik. Oh, tak nang warung sebelah sih wis. Lapo? Yo ngopi-ngopi sik. Engko lek wis anu celukun aku yo. Iya iya. Ya wis. Bu, kopi siji. Duh. Wis kok iso ngene iki. Angel ya tibae masih ndek duit lek duduk wae rezekine iku tidak nemu wedhus iki. Wis budal ket isu iki gara-gara peno emang diskusi kekurangan dan kelebihan wedhus. Sampai terakhir ono wedhus sing kelebihane iku iso ngilang. Nah, kekurangan ndak iso didelok. Iki aku ndak habis pikir kok ya peno. Wis. No. Rinio. No. Woi, apa top? Rinio iki wis tak peseno kopi. Jek golek wedhus ya. Wis, jarno wis urusanku ae wis kene sepenting ada ngobrol-ngobrol lek kene iki lho. Ya wis Adewe jagongan ndak iya. Wis ndak ngurus wedhus apa wis. Aku asline kangen ambek masa-masa muda biyen no. Ya ini jenenge ya reunian wis pirang windu adewe gak ketemu ngene iki san. Ayo wis sukem sampai ndak kuat mlaku di omahe mesakno kapanane aku rono no. Nanti ya masuk kem. Lama sukem. Sik pancet iko. Wis pancet omah sing kono kae sing reot kae lho. Wah, mesakno. Mburine Pak Bayan kaya. Iya, uripe mesakno saiki tambahno. Iki mau gak rene gak mau jak pisan. Ngomong angel mlaku. Kumat iki lho. Oh iya. Kumat-kumaten. Mang gotongan rene mbek wong-wong. Bisa mbok kira apa ya arek cilik tak gotong. Onto wae gotong. Ngawur ae kon peko lah. Gon aku berani. Omongan gak enak iki kancane dhewe iku ya. Ya kono kon wis nggarai yo gotong-gotong. Wis. Lah pancen urip nom-nomane biyen kok ngono, dijak dolen angel, ndak aktif blas kan. Tapi bojone lak jek ono sih bojone. Si ono bojone anake ndak anu blas nang bapakne iku. Wis aku rada kudu nampiling nang anake. Wis gede ndak apa? Ndak open nang ngono ae. Saken kok kadang delok. Yo nek ngono gawean iki rene nang pasar tak doli lak payu iku anake. Iya ya. Cuma mentok lo aku temen tak beleh wis pokoke. Duh, aja dibeleh, didol, didol duwe. Ndak payu arek akhlak koyo ngono iku. No, temenan iki. Minus akhlake. Minus sampean. Minus. Wis. Lah bapake longgol lak disaduk sih sikile. Arek goblok ah ngono kuwi. Bayangno. Ya berarti keturunane teko sukem iku. Sukem lebihan menengi koyo tapi ombus ya lek omah pas bengi ndak aru kan aduh ya. Iya. Lek konco ketoke meneng ngono ngajian tapi pernah nyempet apa ngetenge rek. Iya, betul anakmu. Episode pertama ya. Wis mbono aja ngrasani sukem ae. Wis prihatin ngono. Ayo apa ki nang sukem mah. Lapo? Yo lapo ater-ater ta nglayat ngono. Ya ngono aku tak go beras sampe minyak ya. Ngono kan ya. Kon gendeng aja no. Wis. Kok iso tambah didukung ngono kuwi. Ndongakno kancane mati anjen awakmu iki. No. Di riwayat loro apa sih sukem iku? Iku lho apa lek sikil aduh Beri-beri ya? asam urat Oh tak kira penyakit beri-beri. samurat wis. Yuk kadang mesakno ndelok. Ya aku sering kadang 3 dina sepisan mesti mampir nang omahe ngono. Wis mek nyopo kem sukem ya apa sik urip Pak kadang mek ngono tok ngono. Oh, kurang ajar kok tambahan. Lah ya apa iku Pak termasuk donga. Lah lek dhek jawab kem sukem sik urip Pak. Wis mati tak tempeling langsung aku. Wis. Ya apa ya. Lah kamu ya apa anak-anakmu di omah? Piye ya? Sik ya, aku lali anakku piro ya? Lah iya apa sih kon iki? Wake aku agar gawe tok soalé. Sisi kok PT anjen ngene iki. No. Barang-barang syukur mancep dadine akeh. Yo, aku yo agar gawe yo mae sing gedekno aku lek mek menafkahi jero. Nah, ya. Anakmu jenenge sapa sih asline? Yo kadang tak jenengi ABCD ngene gak angel-angel. Saking akeh ya. Yo,
A wedhus, B wedhus ngono ah. Hmm. Wes kene ngawur. Ya, tapi yo piye anakku sing gede dhewe iki mau sekolah. Nah, terus saiki lapo sibuke apa deh? Yo ngewangi aku dodolan iki luwih seneng jare dodolan ngene. Lah sing iku sing terakhir saiki umur piro? Woi ku cek brangkang sian. Beranggang ya. Yo Lah apa ndak tau beranggang kayak bengi. yo nek gantian. Oh, gantian. Yo nek gremet-gremet nek bengi. Gremet-gremet mbokne ya. Yo Wis di anu no bojomu tuwek ngono kate dianu terus mesakno. yo jarene wong Jawa nek tambah anak rezekine yo tambah. Iya, iku lak wong Jawa. Ya akeh anake akeh uripe kekurangan akeh. Iku mek anu to asline ya rezekine ono ae. Wis cukup lek ge mangan iku cukup. Wis sore no. Ndak mulai kono. Sik iko anakku jek ingkes-ingkes sian. Ya wis mari iki. Kok urene nggo apa, Mang? Ndak nggo apa-apa asline aku rene ngemek nggo dhuwit. Balik kudu nggo wedhus. Ngene iki men ndak nggo wedhus. Oleh disotok mari rasane sukem. Bareng aku mulih piye tak tembakno iko? Kul brondol iko. Lah terus sepedaku tak tempakno apa? Jare gak nggo apa-apa. Lah ndak tak kok tak tumpaki sepedaku, Bang. Oh iya sih. Ya apa sih? Ya ndak mulih aku selak gendeng ngono sing ngomong mbek awakmu. Saya tak mulai dhisik ya. Yo Ya wis. Assalamualaikum. salam. Tetep Kok neh? yo namane ade biyen iki nek pas pisah ngene iki ana ikune lho, apa nek arek nom nek arane saiki? Kut. Oh ya, ngene iki lho. Seiling. Ya sik. Aku duwe kut apik dino iki. Ya sing rada nyemek-nyemek lah. Iya, nyemek-nyemek terus basah. Iku lho, kuote saiki ku ngene no. Rindu yang memenuhi dada. Riuh bagaikan pasar pon. Bener. Ya wis. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam.